Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine, isih ing swasana lebaran dulur-dulur. Sanajana wis lebaran ping hari kelima iki. Aku nek cedake monumen SLG utawa Simpang 5 Gumul arah kota Kediri. Rame banget lur kondisine. Sanajana ki mang bubar udan lur, banyune sik katon teles ana aspal. Terus lalu lintas kendaraan ora begitu rame lur. Teko kene mau goro-gorone aku kangen banget karo sego pecel tumpang 3000-an kang lokasine cedhak banget karo SLG iki lur. Dadi bar simpang ke-1 arah Kediri, keloro arah Pagu, ketelu arah Ngurah, awake dhewe simpang keempat arah Ploso Klaten lur. Ana tulisane ijo iku menggo kiri arah Ploso Klaten. Ki aku jane wis nggawe video pernah, cuma ya mergo video sing iki gara-gara rasa kangen sego pecel tumpang 3000 per porsi lur. Terus mau lur udane, banyune sik nyembong neng aspal-aspal sing rodok legok, iso dipirsani dhewe lur. Masuk gapura Desa Kranggan lur. Dadi lokasine iku neng nggone Desa Kranggan, Kecamatan Ngurah, Kabupaten Kediri. Yen diukur jarake saka SLG kurang lebih 500 meter arah timur. Dulur-dulur iso niteni mengko ana gang sakwise SD Kranggan lur. Dadi nang gone sebelah SD Kranggan iku ana gang menggo ngiri. Lumayan lur. Aku pancen santai-santai mergo wektune apa jenenge pas mendekati jam 5 warung buka sore. Dadi warunge kuwi isuk buka mulai jam setengah 6 kurang lebih sampai enteke lur ya sekitar jam kurang lebih jam 10 pagi. Terus sore buka maneh mulai jam 5 sampai santai sampai bengi lur. Iki lur gange aspal, masuk sekitar 300-an meter lur arah kiri. Lah terus ancer-ancere kanan jalan ana masjid warnane ijo. Kuwi oleh ngarepe lur. Dadi maju titik ana pertigaan. Lah motor menggo iki pas poncotan kiri jalan lur lokasine. Lagi buka lur di jam 5 pas utawa punjul titik. Sik rodok sepi pengunjunge, aku teko dhisik dhewe ketoke. Jajan-jajan. Sing titipan sik rodok pre iki. Tumpang, Mbak. Nggih. Tumpang mawon. Kopi tanpa gula. Sayure jiju nyenengake banget, Lur. Peyek, terus tahu, kopi tanpa gula, Mbak. Sedaya.
sedaya semua ya. Tambah titik. Boten wonten kerupuk iki. Boten sah anu nggih. Iki tempe iki. Iki lur, porsine lumayan akeh, terus kulupe mang wis ngerti dhewe juju, lawe peyek lan tahu lur, Rp3.000 sakmene iki. Monggo dulur-dulur sing ana warung langganan sakliyane kene harganya Rp3.000 iso disepil, mbok menawa aku ana waktu iso tak parani lur. Oke, saiki mulai makan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya, sambele sing tak senengi akeh remah-remah tempe lur. Sambele kanggoku sing termasuk pakar sambel tumpang iki rasane termasuk enak lur. Apa meneh ana remah-remah tempe bosok kang cukup akeh. Nilaine saka 10. Nilaine saka 10 iki 9 lur. Yen ditinjau sak hargane sing 3.000 nilaine iso 9,75, hampir 10. Bayangno harga 3.000 lawe lengkap peyek lan tahu lur. Terus kulupe seger ijo-ijo. Dadi niat banget oleh bakul. Tempe dele goreng tepung lur, 1000-an gorengane. Oke lur, saiki kari kopine sak gelas 3.000. Kopine mantep, ireng lan pahit lur. Ayo pancen gak gawe gula. Sawetara tak akhiri sakmene dhisik dulur-dulur. Wassalam.